Apa, Bu? Aku arep takok, Pak. Takok apa? Kan umur ki ra ono sing ngerti kabeh. Heeh. Lah nek seumpamane aku ki mati dhisik, sampean arep rabi maneh apa ora, Pak? Ayo ora, Bu. Mosok, Pak? Ya paling ora ngenteni dikubur sik, Bu. Matane. Kalau hidup itu jangan pandang bulu. Iya, hidup memang jangan mandang bulu, tapi herannya kok saya kalau mandang bulu malah jadi hidup. Mapan Bu, Pak. Wong sing biasa ae lho, masa kecil kurang bahagia kok iki. Kok iso ya lho? Ya iso, Lah wong kowe masa gerang melu kurang bahagia. aku lho bahagia nek wis iso nyanding sliramu. Awakmu rasa dandan, rasa skincarean. Aku mencintaimu apa adanya. Aku suka wanita yang natural. Omongannya wong lanang sing mabuk pertamax campuran pertalite ya. Lah karone sapa sing sudi ngombe pertamax? Ngono ora wedok wayu sedekno matane mendeli. Tarah nggo vitamin lho. Cocot melu ora sumbut karo atimu, Mas. Glogok jaran malah nyandak cocot. Raimu kasuh. Ini parah nih. Tenang, tenang. Ini parah nih. Mbak, sampean iso dadi rondo ping 3 piye to ceritane? Ceritanya gini loh guys ya. Piye piye? Aku kan uangnya suka berbagi. Berbagi kok bojo iki. Sama-sama kan nek rondo iki di bojo. Terus ketok iki ya sangat membutuhkan bojoku. Akhirnya bojoku tak sedekone ning Mbak Rondo iku mau. Apik men Mbak sampean. Jarene berbagi itu indah. Ya, Sing diomong indah iki gondi. kurang weweh piye aku, Jal. Gitu akhirnya aku jadi rondo. Paling bojone sampean iki waleh karo sampean. Mergo gayane sampean iki kurang nyeni, makane golek liyane. Mati.